Pun ngantuk dereng nggih. Kula tak sekedhik mawon gendang wiwit pengajian nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Al-Mukarram panjenenganipun Bapak Yai Samsuddin mijil saking Watulimo Trenggalek ingkang tuhu kinurmatan sagunging para alim, para ulama, para yai, para ustad, ibu nyai ingkang tuhu kinurmatan dumateng para sepuh, sesepuh hati sepuh ingkang tuhu kinabekten dumateng panjenenganipun jajaran pengurus NU Ranting Desa Joho sedaya pengurusipun ingkang kawula hormati, boten kasupen dumateng panjenenganipun Muslimat Patayat saha anggotanipun ingkang kawula hormati, dumateng kadang Banser Ansor lan sak anggotanipun sedaya ingkang kawula hormati, dumateng Bapak Ibu wali santri ingkang kawula hormati, Bapak Ibu tamu undangan ingkang dimulyaken dening Allah Subhanahu wa taala. Saderengipun kawula matur monggo kawula dherekaken muji syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala dene punapa kula lan panjenengan sami ing menika dalu saged makempal rawuh wonten ing mriki majelis dalam rangka nggih menika adicara haflah akhirus sanah ingkang dipun selenggaraken ing dalu menika. Kanthi rawuh kula panjenengan sami tansah pikantuk berkah sarta hidayah saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Tansah kaparingan kabas kewarasan, keselamatan, kesehatan sehingga kula lan panjenengan sami tansah pinaringan rahayu wilujeng wonten alangan setunggal punapa. Amin. Selawat sarta salam tansah katuraken dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring pitedah sarta suri tuladan dumateng kula lan panjenengan sami. Mugi ing benjangipun kula lan panjenengan sami tansah pikantuk sapatipun wonten ing yaumul qiyamah. Allahumma amin. Bapak Ibu para rawuh ingkang minulya, ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dene menapa ing dalu menika sampun nggih menika terselenggarakan wontenipun kegiatan haflah akhirus sanah ingkang dipun selenggaraken kalian nggih menika segenap panitia ingkang kawugan ing dalu menika. Mugi adicara ing dalu menika mangke tansah pikantuk berkah soridanipun Allah Subhanahu wa taala, tansah pinaringan lancar, sukses, aman dan terkendali. Allahumma amin. Bapak Ibu para rawuh ingkang minulya lan ngaturaken sugeng rawuh lan sugeng pinara lan ugi monggo menika mangke sareng-sareng kita ngangsu kawruh lan nggih menika ugi tolabul ilmi sesarengan midhangetaken nggih menika petuah-petuah saking panjenenganipun Bapak Yai Samsuddin menika mangke sahingga kula panjenengan sami mangke kundur bekta nggih menika ilmu ingkang manfaat menggawe kula lan panjenengan sami sahingga kenging damel nggih menika sangu benjangipun wonten ing wekdal sakajengipun. Lan ugi kula maturaken gunging panuwun dene menapa setiap madrasah dan diniyah pondok pesantren ingkang wonten Joho
sampun sedaya sampun sami nindakaken nggih menika haflah akhirus sanah pramila kanthi wontenipun kegiatan-kegiatan ingkang kados mekaten menika monggo kita kembangkan lan monggo kita nggih menika dipun lajengaken ngantos sak terusipun. Mbok bilih kula ingkang terakhir menika nderek titip dumateng Bapak Ibu para rawuh sedaya warga kula masyarakat Desa Joho niki titipan terakhir sing kula aturaken dhateng panjenengan niki mboten perlu kathah kula matur mergo lek akeh-akeh sing tak omongne jenengan mungkin malah jenengan surai ngoten nggih. Atos menika ngaten kula ngaturaken dhateng panjenengan bilih wonten kalodhangan wekdal menika sampun titi wancinipun menika napa badhe wonten nggih menika termasuk kewajiban kula panjenengan wontenipun pajak bumi dan bangunan niki mangke tupinipun sampun dipun lembur insyaallah mangke seminggu malih sampun dipun aturaken dhateng panjenengan niki kula suwun kanthi sanget menika siap-siap panjenengan untuk menyambut datengipun nggih menika pipil pajak utawi PBB. Walure ndang dicepakne duwite disimpen diga bayar pajak niku men insyaallah bulan Mei akhir harus pajak PBB sampun lunas. Mbok pilih ngaten ingkang kula aturaken mbok pilih anggen kula matur kathah kilap saha lepat kawula nyuwun pangapunten ingkang sak ageng-agengipun. Akhirul salam billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.